Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki terus dalam Mesir Tanjung. Lah niki. Ah ngapunten menika dina Jumat wayah sok mekar menika. Oh, toprak nggih. Toprak kok utang Bang Plecet iki ya ngopo kok iso? Ketepre ra tau main. Ora sangge kuwi kok iso. Mboten. Beneran tugas mboten Gusti. Tuli tak set. Pangapura marang kuwi. Sinek-sinan bumi lan langit tinimbang kowe nyepet yo cinta. Nggih sami-sami le. Sri Tanjung, Sri Tanjung. Sri Tanjung. Apa? Tandunan Sri Tanjung. Sri Tanjung. Wah. Pramen ngono to? Pramen. Wah, tak kira sampe toprakan. Lah kok Roro Sri Tanjung iki lho, aku yo kaget to. Pun jenenge Pramen ngoten to? Nggih. Lah terus panjenengan badhe dados rol. Lah kula ten mriki kok. Lah kok si dapat tuh? Ayo sampean kok. Cek dadet apa? Dadi apa? Masih dapat. Ayo nek kita apa? Aku iso. Ayo, aku dadi napa jajal sik? Manut. Sido Pakso. Terus si Tanjunge sinten? Tanjunge. Ah, goleke sing apik tenan lho. Iki tak jak ketoprak tenan soalé. Probolini. Oh ya wis, ora apa-apa. Wis, gruduke mban. Oke. Oke. Grutuk mban. Bojomu telu ya? Lho kuwi ya. Ya. Robo, Terus? Andi Kusuma iki dadi abdi, terus sama sini iki Prigel dadi abdi. Ya oke siap. Ya. Kentanganmu tuh. Iya, kentangannya wis ndang. Tak latenane gini. Si Tanjung. Si Tanjung. Ganti ngene si Tanjung. Jadi kapane tuh kowe iki lho kok mbok kentongi terus ki mandeke kapan? Terus dialogku karo bojoku iku kapan? Kita lek mengenang. Lho mengenaki disuwuke. Eman-eman lho. Loh, tok lagi suwuk. Eman-eman. Lah ngopo? Kadung aku kadung cinta karo kentongane yo. Loh, kentongan kok cinta iki. Kentongane wedok iki. Kentongan kopling kok wedok. Wedok. Kentongan wedok piro? Wedok. Bentuknya ya apik. Bisa. Ayo, pelan. Lanjut. Ing papan kini aku bakal mimpi pinco marang kowe. Apa kowe bener yen wis sinisian marang Gusti Prabu Sratikrama? Kowe mesti kapun gitu. Nangis. Wong wedok iki nangis yo. Mas ora kok. Saking beseseke dodo ngempet. Enggak sesek dadane lho, wong wedok ki dhewe-dhewe kok lagekane kok. Kaya mesti kapun. Sing Tanjung. Jawa katimbang. Ing papan kene sakwise aku ndak utus dening Gusti Prabu Sratikrama banjur keprungu yen kowe wis cecaketan marang Gusti Prabu Sratikrama.
saya suwi kok wedi. Kok bojoku malah demit. Nangis sing enak lho, ora jijik kanyu. Mas, Si Tanjung. ngendikane panjenengan niku. Ngendikane panjenengan menika boten leres Kang. Yo kene ora bener. Ing papan kene sakwise kapapak para bregadianing nayakaning praja banjur mangerteni ana palapuran sing ora kepenake ning talingaku. Kowe wis tumindak sepih Tanjung. Bojo bos nek langsung setruk. Setruk. Kang Mas, terus kula namung kelas panjenengan Kang Mas. Tanjung, Dawuh Kang. coba kowe nolere. Kedadian sing kaya mangkene iki bakal gawe wirang pungkakan. Nanging becik kowe ndak pundhut garwa. Nanging jur nyoreng kawibawanku ning kadipaten. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki lho dalam si Tanjung. Lah niki Ngapunten menika dina Jumat wayah sok mekar menika. toprak nggih. Toprak kok utang bang plecet iki ya ngopo kok iso. Tetep ora tau bae. Ora sangge kuwi kok iso. Si Tanjung, Leres Kang Mas. sepisan maneh ndak takoni kuwi kondo bloko yo. Boten leres Kang Mas. Terus kula namung kalian panjenengan. Kandamu Jogoro ana ing sak pangarepanku. Boten menika saestu Kang Mas. Si Tanjung, Gini. ndak rewangi tumpaing ludiraku belani ning kadipaten. Ember. Nyapa musuhi Anti pecah. mingko ae kok iso. Aku ember saya. Bakal ember toprak kok iso mbok ganggu bakal ember barang. Ayo. Tenangmu. Lho kurang. Si Tanjung, bisa aku menehi pangapura marang kowe ing dina iki papan panggonan ana ing padang nanging sakwise kowe ndak takoni gelem kandha panane ndak menehi pangapura ya Tanjung. Kepiye Tanjung? Menawi panjenengan boten percaya sekalian kula ateges panjenengan iki boten tresna kalian kula. Nanging kula tetep tresna kalian panjenengan. Ngendikane panjenengan kula boten leres menawi kula gandeng kalian Kang Mas. Silakan diomong. Si Tanjung, ing papan kene kowe ndak takoni kowe tumindak setting apa ora? Boten Kowe tumindak setting apa ora? Piye? Pecah dol. Lho kene kowe ra gelem pondok bloko. Kowe tumindak setting apa ora? Kowe. Yo kene. Kowe. Kamu gocek itu bablas ini. Asem iki sing kale pas. Si Tanjung. Ing papan kene kowe bakal ndak wenehi pangapura sepisan maneh ndak takoni yo janji. Kowe tindak setting ora. Jangan. Kowe tindak setting ora. Piye? Yo kene. Gacon. Yo Bang. Yo Bang. Mbane kaya
simpel bocah alun-alun. Kowe minangka ndak wenehi paweling supaya ndak utus ngawat-ngawati bendaramu putri. Tetep kira-kira nanging kula ngawat-ngawati Gusti Putri menika nanging menawa tetep Gusti Putri menika Nanging kedadak karo panjenengan Gusti Putri menika mboten tidak setting. Saiki menapa panjenengan tak umpan karo sakit terus pada kula. Ayo, kowe kon ndoblok. Bendaramu tuh tidak setting ora? Mboten Gusti Pak. Wajo kira. Kula mboten kula menika matur blokon di mana panjenengan. Bendaramu tuh tidak setting. Mboten Tuh tidak setting. mboten. Bendaramu tidak setting. Gusti. Tuh tidak setting. Mboten. Tuh tidak setting. Lara lecok. Tuh tidak setting. Kabeh iki. Ayo, Sri Tanjung. Yen nganti kowe goroh oleh papan kini bakal ndak ilangke nyawamu. Ayo. Ing nalika semono prasetyaku tulus lan batinku kanggo kowe. Yo kene kowe tumindak sinisan marang Gusti Prabu Sadewa. Sri Tanjung kondo kadhewe. Boten samas. Kula boten tumindak setting kalian karena silahati kula. Kula boten napa-napa menawi panjenengan boten percantos nanging kula gadhahi pitukas samas. Monggo panjenengan percaya kula sampun nanging menawi tiba kula anggodoro kula boten tumindak setting menawi tiba kula angin kula tumindak setting kamas. Piye? Monggo panjenengan Kowe kondo kepiye Sri Tanjung? menawi ludira kula anggodoro kula boten tumindak setting kamas. Sri Tanjung. Cilik. Leo, cici. Belok. Nek. Sini. Nek. Sudah. Sesuk bedoyo. Ora sampe tantang. Sudah ada. Ayo berkasa. Sri Tanjung. Kowe kondo yen mungkin manggon warung ateges kowe lha tidak setting. Sak banjure yen lu diramanggon tamis ateges kowe tidak setting. Sri Tanjung. Ing papan kene ora ana wektu kanggo menehi pangapura marang kowe. Sinek-sinan bumi lan langit tinimbang kowe nyepet-nyepet timripat ning papan kene. Waspadakno Sri Tanjung. Kowe luwih becik sumikir. Lah kok kosok ning ngono kaya wedhus lanang to kowe. Yo gini kowe nangis. Tega panjenengan ingkang garwa. Gusti Putri menika boten tidak setting. Apa wis gemek? Ono gemak. Ora seriusan. Apa wis kabeh kuwi bener sak kabeh kandhamu? Sampun menika leres Gusti Pak. Garwaku yen kon dulu dilane anggotarum ateges ora tumindak setting. Melayu penyambut pitados monggo. Kula aturi mesani ludra menika anggon darum napa. Gawak nggih. Nggih. Sri Tanjung. Bakal tak buktekke sak kabeh kandhamu Jajeng Sri Tanjung. Kowe kondo yen diramanggon darum ateges
kowe ora tindak seperti si Tanjung belum wiwit saka dhuwur ulung anggondo si Tanjung lagi mandap. belum si Tanjung Sampun gondo tuh. yo kene mudhun ora gondo Lagi mandap mari cok. aduh Sampun, belum sampun. si Tanjung belum si Tanjung waduh si Tanjung makanin pati gadget Kados pundi kahananipun Gusti Putri Gusti Patih? aku kan Gusti Patih. Tengah. Oh. cepet dirane karo aku si Tanjungan Gondowangi Menika ateges Gusti Putri menika mboten tunggak sedek. aku kaduk Sampai panjang jumeneng. Sampai panjang Gusti Putri mboten tunggak sedek. ayo diruktikan Utang duit tahun duit utang puluh utang mati salpati. Yang bener salpati saya dengan kula. Bakso Soko beli. oi teko karo aku Asli. Kita enak sing remaja gede das. lanjut dong Nggih pangapunten pamirsa. Kangge panglipur inggih menika dalam rangka sedanipun juragan kula kekalih. Monggo Mbak Hani Kusuma katran jumeneng sawetawis. loh masa mati ditanggapi campur sari apa tuh jadi sekali oh mati tanggap